Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Yo, Lur. Wah, dadine jan jos iki. Di tenan iki tane. Naik G3000 Siva. Wah, gelak ya pe anter iki. Panas-panas poso-poso ya, gelak enggak ukur iki ya. Jadi jadinya gulutan dan super masuk ini. Wedi jadinya. Di medan jos super iki janan. Lek gelak ya ora gemen-gemen lukonane jeru iki lho. Singkale jan masuk lho mali epa. Singkale kaya ngono lur. Iki produke Blitar lur ya anje lur. Singkale po enak digawe. Iki kaya gulutan iso morning jaran. Dene gedhi kaya ngene gulutane. Ecik pokoke. Diantar ngene iki dadine ya mening iso jawur tenan. Ini gulutan. Tinggal ya masuk iki lek gawe. Iki bekas tambangan iki kalau liyane tebing-tebinge dhuwur iki cedhak dhewe ning ngisor pancen yo lahan tilas tambangan pasir ya kudu ngati-ngati lho. Tapi daerah lahar Gunung Kelut iki ngono pasire jan super-super iki. Lor. Poso-poso iki. Jelas iki jalan. Kesel wonge. Iki operatore leren iki. Poso-poso. Gelak diesel ya jaran ya.
Tinggal kas neh gitu. G3000 mulai lagi. Guys, gak ngerti panas iki. Los pokoknya. Tapi yo pangkah poso. Masih yo mlaku berat ngene iki. Di bekas dirancai gitu lor, tilas pari dirancai. Tapi nyantol watu iki sing mesti iki lho. Nyantol watu iki. Wah, ngene iki lho, sorone nek tilas galian pasir lho. Oh, bah titik watu ini iki lho. Sing marai kesel barang ya ngene iki. Watu ya. Wah, tambah lagi gas lur. Kok di selewaras gelak ya los. Ya sile gede-gede dulu tadi jangan mening tok.
di daerah Ponggok ya. Kabeh di seluku sikile disembung ini lho. Nah, oke lah. Gila dikin bedeng, mau enak lah disembung ini oke. Mau benge, gak terlalu mikir. Bungi ngono kae lur. Dajal kolab iki kok. Watu neh ya paling lur. Ya. Wah, diselah sampai bengok-bengok lho. Wah, gak mau muser-muser lho. Panggulnya mbak ya. Panggulnya mbak. Mbak kena lepah. Muser-muser nyarak nih awak kayak lain kayak.
Eh, terakhir lur iki bare mulih engko. Wis proses terakhir iki. Iki videone tak full lur. Gue pirang menit tak full engko. Proses terakhir di sana.